Kami saking MTS Kalih Sukoharjo. Tugas Bahasa Jawa kelompok tunggal wawancara teng Museum Jawi. Derek tepang saking kelas 7 B4 nami kula Hanifah Almanabila absen 13. Kula Macika Kalistani Pangracia nomor absen 16. Kula Nabila Syahsafonita nomor absen 24. Kula Naila Syifana Tania absen selangkung. Kula Zaria Maulida Gradi absen 31. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak, kula Ya. Sugeng Enjang Nggih, keparing kula wawancara. nggih. Sinten nampine Bapak? Kula Bimo Wijanarko. Nama panggilannya Pak Kokor. Iya. Wiwit kapan museum niki enten? Kula dekne tahun 2019 awal nggih, terus Januari nggih. Pinten harganipun tiket masuk museum niki? Gratis. Oh, gratis. Nggih. Napa sing menarik tentang babagan museum niki, Pak? Buku-buku kuno. Oh, Enten terus peralatan-peralatan Jawi sing kuno. Terus alat peralatan kuno wonten nggih. napa sejarah museum niki? Nggih mergo pengen supados lare-lare nika saged nyinau bab peralatan Jawa Jawi. Pramila kula dekaken menika dados sejarahipun nggih terus pundi nggih dados intinipun kula dekaken menika kangge lare-lare sak menika milenial. Oh, Nggih. Kok milih nyiapake museum ing wilayah niki? Amargi sepi dados sekeca kangge ngedekaken museum nggih. Sinten sing ngatur museum niki? Nggih kula piyambak nggih iya. Kepriye anggone melu warga nglestarekke papan museum niki? Nggih sami warga mriki nggih sami nyengkuyung sami ndukung museum wonten ing Desa Jarak Tanjung menika nggih. Napa tanggapan sedherek wisatawan tentang papan? Nggih, saderengipun corona kula mben rame dados napa kathah ingkang sami rawuh wonten mriki ning bareng corona nggih kula tutup. Nggih, iya. Sampun Pak, matur nuwun. Ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.